Alhamdulillah. Diundang Cong satu persatu Satu untuk persatu. memberikan yang terbaik. Iki tak undangnya. Ada anak galaksi. Mas ojo Leroi. Mas ojo dipoyoi. Arep puncalo di esemi. Kalakumu kudu ngerti. Cara aja ditinggal Kadipaten Patimuran mengkode kering zaman. Oh iya sing eling Bab opong mas WMJ budaya pancene bener kandamu. Wasik. Piye mas? Ya Allah, iki malah nekakno wong gendeng wong stroke bareng lho, tekakno rene lho. Kok nyanyi malah. Berarti kowe Heh? tunggale nganu. Tunggale piye alas iki? Kasido. Kasido piye to? Kok gak dibayar aku? Sapa? Sing di omah. Aku wis lunas kok. Hah? Wis lunas kok. Wis Ini lunas. anak galaksi Ha, Mas. malah hari ini sangat luar biasa sekali wonten ing Gak aku. Durian. Enak di luar oh, mas. Enak di luar. Heeh. Wah, enak nang jero rasane keduk-keduk ngono. Mbok iku. Mangan lho di udah nek jero. Wah, enak lho. Ya Allah. Ucapan untuk semuanya. Sugeng sawanten ki Mas ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng sawanten wabarakatuh. warga Burian RT 01 RW 02 Lorong Indah Lorong 1. Ya tua kok cangkemmu belum malah lho. Lah iku Lorong Indah kok. Lorong 1. Lorong Indah ku LI. Ngono sing tekan nyote nggak ngerti. Batine ning ndi Lorong Indah ning kono. Ayo, iki lorong 1 kok lorong Indah. Nah, ini diaturi tembangin apa? Kok ayo. Tadi ada request Nggih. cinta tak terpisahkan. Sapa neh iki sing anu. Ana. Koli transfer wonge. Kok belas ora kebagian aku. Tak kasih lagu apa sih iki Mas? Liwong ae ya Mas. Ki wong karepem ora karepem. Iku lho lagu diskusi. Ya dados anak galaksi. Buat yang minta lagu nanti ya kalau ada waktu. Joyo Ha-ha. Campur Sari. Aksi dari Simatur Subhanallah. Andi Ada Mas Elsi Denis. Lu tangga. Kowe iki ayo kecekan kok nek sikile merangen kowe Orang ada nangis. dokter kok gini. Wah. Ranggo salin. Wah, wow enak. Dados. Mas, mau loh Mas sing enak di luar mulai kok keri-keri ora sih Mas rasane. Iku ora ngono segane. Piye? Tak sego ala. Nyoh. Lho. No gino iki piye aturan. Lho arek mbok saka ndak aku meni nyoh ngono Mas. Dados. Iya Mas. Ngene loh Mas. Masih bersama Wahyu Medan Jaya. Gandul. Yo. Ya yo. Kedili wong atiku nalikane sepisan ketemu wong pagos dadilanku godho ati rinten siang dalu Kinurban jiwa raga ngundang rasa tumete tinggalku Iyo. ler nguyai segoro takkan bisa luluhno atimu suenggonku ngenteni lewong ingat iku ana jampi kadya ati sawiji nadya
telakoni. Sabdakno apa ora Mas? Iki jane iki masalah campur sari ndadut iki kanggo sampingan. Heeh, Iki terus asline CEO. CEO apa Mas? Obat apa? Apa iku? Ora ana artine. CEO iki carane ku ketua lho, bos besar. Amin ya Allah. Besar. Amin. Perusahaane Apa Mas? obat mercon. Bedus iku. Saking akeh ditipu ning kamar bledos omahe kok ora karek. Daru nyanyine ngene iki. Mas temane. Ndok meledos ora Mas? Ndokku blas kacor kok nggonku kok. Ndok. Bacotke. Sabda padita ratu mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku bakal kinawa mati pacarku ya awak canden hey lagi. Selamat datang buat Cak Den. Ya yo yo ya yo. Sepisan ketemu wong bagus dadilanku godho ati rinten siang dalu lagi nurban jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu ler nguyai sekara datan bisa luluhno atimu sehingga kengenteni lewangnya tiga antok jambi dadya ati sawiji nadya apa telakoni. Halo Mas Pitan bakul ini tunggalnya CEO Mas bakul pentol bosnya pentol kena pentolnya Mas keadaan ya Iki pentol jumbo kok. jumbo Ayo, Dek. Sabda padita ratu mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti lilani tresnaku bakal kinawa mati. Yo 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 yo. Terima kasih. Terima kasih. Liwong. Liwong. Salam perdana, salam pembuka. Dari Kalian campur sari WMG luar biasa anak galaksi. Waranggono Ada Vina. Vina Pandu Winata WMG official motorsport. Sikat yuk Vina. Oke.
Vina disapa-sapa Iya, Mas. dulu untuk warga masyarakat. Ini kene tong mau tong? Burian. Burian. Oke, dikasih salam dulu ya Mas. Di salam-salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki udahnya deres ya Mas, Ora. adem ya. Ora. Kok ora? Ati jawane kok. Ora adem iki enak iki Mas. Iki dikai tembang Oke. apa? Dikasih koleksi dulu ya Mas. Koleksi dulu. Ya, ada dikasih kamelia Mas. Kamelia. Wahyu Macan Joyo. MJ. Itu buat saya. Kamelia, maafkanlah aku karena ku tak bisa temani tidurmu. Kamelia, lupakanlah aku, jangan pernah lagi kau temui aku. Kau lelaki terhebat yang pernah singgah di hatiku. Kau lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan terus ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Kamelia, Wahyu Macan Joyo. Kameli, aku karena ku tak bisa temani tidurmu. Kau lelaki terhebat, aku mohon lupakanlah aku. Kau lelaki dan tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan terus ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Kamelia. Wahyu Macan Joyo Campur Sari. Abdi Danis. Abi Audio Renamatur Subandung. WMC Officer.
Kau lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan terus ungkit masa lalu. Ku takut kekasihku pun tahu kau pernah menjadi simpananku. Diaturi lintangi asmoro Ayu Safitri WMJ Wahyu Macan Jaya WMJ official matur sembah nuwun aksi danis ya luar biasa. Wong ayu tresno kinarya tombo susastra ning patenku. Wong bagus antep no rasa hatimu, tresnaku tulus roning kalbu. Senajan arungi banyu segara, rasaku ra bakal sirna. Senajan nyawa ocat sakaraka, yen wis tresna ra bisa dipisahna. WMJ Wahyu Macan Jaya Salamian Garing Pantura. Alah keri banget. ayo mang Siang bantara rati mung nyeling manis sing ati. Aku anduweni marang sang Sulati. Yeay! rasa kangen kaliputi bintang bulan dadi saksi upayane datang lan blenzani janji supaya mukti supaya pati. Wayu Wong ayu tresno kinarya tombo susastra ning patenku. Asik. wong bagus antep no rasa atimu, tresnaku tulus roning kalbu. Senajan arungi banyu segara, rasaku ra bakal sirna. Senajan nyawa ocat sakaraka, yen wis tresna ra bisa dipisahna.
spesial buat Wahyu Atun Jaya Gimatur Sumanuwun BMJ, terima kasih. Jaya Jaya Salamia BMJ. Asih Danis Adi Audio Rota Matur Sumanuwun. Goyang Siang Bantara Ratri mung eling manis sing ati sedatu bisa anduweni warang Satya Sulasmi. Aye rasa kangen akan liputi bintang bulan dadi saksi upayane datang lan blenzani janji supaya mukti supaya pati. ayo Kalau ana wong wedon liya kecuali kowe ta yo. masa Wong ayu tresno ugi narya tombo susah jroning batinku. wong bagus Dalam. antep no rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu. Senajan aru banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senajan yowo ocat sakarake yen wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ra bisa dipisahno. Ca. Wah, mantep ayo Sapitri ya. Sinyoi gwalak lho, kandhani yo. Yuk kita sambut ada Ibu Mimin Sagita. Hura hura. Jaranan carane ji jaranan carane ji sing numpak para peri sing nggih para mantri cecet dong carane jaran peci. Ngono berat do ngantuk ngono lho. Aku mudeng karepe wis nggo kopi, udut kebal kebul kene kok ketisen ngene ya. Ya terus aku padahal potro, Mbok. Ancen iya kok. Lebokno ne, Mbok. Ancen iya. Lebokno ne. Aku kok kudu tak jeblokna ning gone tembok aku ah. Iki sirah lho. Ora apa-apa Tang, sesuk tak genti. Apa? Iki sirah masamu kericak. Ora apa-apa, nek pecah ora apa-apa, tak genti ndas sampai. Wah, medeni wong kotak kok. Mbok ne. Iya, maaf buat Basino ya, nggak ada lagunya, diganti ya. Ganti apa? Harta dan kesetiaan. Harta dan kesetiaan. Wah. Ini nggak jadi dapat. Ini alhamdulillah spesial buat Bos Ino yang baru kerja. Semoga rezekinya semakin lancar, berkah barokah panjang umur. Tapi tetap kok nek transferan tetap masuk nih Bos Ino, percaya aku. Gak kayak Bos Rizky. Kowe di TF? Aku belas lho. Lu nek Bos Ino iku laguku gak metu ya transferan tetap masuk. Iku nek wong Lah nek Bos Rizky alah lagune metu. Nek wong wedok biasane ngono. Heeh. Nek lanang berincian, aku njaluk mboke gentian Bu. Kula Bu. Njaluk mboke aku lho. Mas Rizky kan wong lanang mau. Perincian. Perincian. Nek Bos Ino kan lomo. Lah iki ibuke Mas Rizky. Mami receng. Tak utangi Bu. 50 nyaure swidak. Ora 1.
Niki sekalian Bu Mimin Sagita Presiden Kang Mijil saking telatah Kayen Bumi Minatani Pati. Kalengnya Apa lagune? harta dan kesetiaan. Satu persembahan untuk harta dan kesetiaan spesial untuk Bos Ino dan juga untuk aksi Danis matur sembah nuwun semakin meroket juga nggih. Andi Audio Renta matur sembah nuwun. Ya, Kang Den. Garing Pantura nggih matur sembah nuwun. Aku kaget lho iki mau. Kaget. Delalah aku lucu iki mau, ora lucu diguyu Cak Den iki mau. Cak Den duit tambi aku ya duit yuk. Ayo dados. Duit. Nomor WA aku ajak, ini job siapa? Wahyu Macan Joyo mainkan. Kancane anu. Ketoke kok asik mek ana pentole. Nuk neh. Wahyu Macan Joyo. Setahun baru terhitung bulan engkau dan aku menjalin cinta. Baru kini ku rasa indah dalam hidupku, bahagia cinta tanpa air mata. Tapi kini sungguh tak kusangka akhir yang indah berakhir juga. Sejuta impian kini musnahlah sudah. Baru saja ku rasa indah dalam hidupku, bahagia cinta tanpa air mata. Aksi Danis. WMJ Official. Terima kasih buat aksi Denis. Mana janji yang kau ucapkan untuk saling setia tanpa dusta, tanpa air mata. Tega kau lupakan semuanya. Kau dari dia, kau dustai cintaku. Baru seujung kuku kebahagiaan, kini duka cinta kembali meraja. WMJ. Baru saja ku rasa indah dalam hidupku, bahagia cinta tanpa air mata.
Lambang kasih. harta dan kesetiaan sudah diaturkan. Aku udah wis ngomong sama sih aku preisek Mas. Iku lo Denis nganyarno neh. Lho mau jarene ape nagih utang kok takok ape lapo iku. Gak sido aku wis ngerti nek wajah-wajahmu niki wajah anu kok apa jenenge? Tanggal tua Mas. Kedisiplinan Mekar Indonesia. Ayo iki kan dina jemuah Mas. Ning nggon aku iku dina jemuah iku Mekar Mas. Ngene iki wis kaya aku ya aja padakno wong tipis. Heeh, nek kowe piye? Heeh. Piye Mas? Apa itu Mas? Oh lo, iki perawan kabeh kok. Ki perawan. Duh aku perawan nah Mas piye apa jajal piye Mas? Alah, Agak nelak to. perawan apa? Lo, lah piye apa jajal? Jare perawan, aku nek ngene didoyo. Nah iki lumayan, bareng iki tak ngerti ndek ngenane didoyo malah ngene kok. Lah winginane sing merawani aku lak ya kuwe to. Ana perawan kok ngene. Lah wong sing merawani dekne lho ya. Kandhani kok saya capek gunung. Aja capek gunung aku meh duit mbek awakmu. Lah capek gunung duit gak iso. Lagu sing iku lho. Lho ora iki lho ndase kok digenti ki ndengenane ra ngono. Ndasem kok bluluk ngene. Kae karet terus diunter-unterno ngene. Lho anggapmu gangsingan kowe. Kaya bluluk. Lho kok pelesehan? Ora lucu anjen kaya. Kaya dagelan ya. Ayo, aku dak iku. Aku arep nyanyi duet. Apa Mas? Duet iku lho sing anu mendem-mendem iki lho. Mendem ya. Ora usum. Alah patut untuk dicontoh. ngomong kurung bar kok. Mesti sing ana lagune sing mendem-mendem apa wedokan ta lanangan kuwi lho. Wah, sing lagune Mboke Ana apa to, Le? Kudu tak pangan dhewe. Masa mboke dipangan dhewe. Masa mboke dipangan dhewe. Lagu sing iku lho. Iya. Ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Engko bar iki capek gunung. Iya, terus? Engko dijenggleng sing cah gundul kok menek ning kono terus mencowol trene. Ngene ya. Tapi kudune ndak sesek sing tiba. Ora usah sapi ngono. Sesuk tak ajak. Ayo. Kuse to di ting ning ding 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 ngono ya. Lah mbok esek to. Mboke. Aku wis mau re. Urung tutuk kok. Terus apa urung kok? Mboke Anakku mbari ana apa Le? aku njaluk disunatke. Tenan. Mbok jek lancip kok mbok kaya ndase iki lho mbok lancip. Karo sapa? Are guyu. Sing penting ana nyawane. Anggere aja mboke dhewe ya. Ya ora mboke. Boten pareng ya. Gak doyan aku nek ngene-ngene iki doyan. Ah ngene bumboni sithik. Aja guyu to. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan
coba takokno. Dole ketang. Ayo Mar joget Mar. Abang dicampuri kelapa parutan. Aduh dole rapine gampang. Luwih penting duwe panggawean. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mandam wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Dungokno ya. Piye mbok? Ora gampang wong bebajan kudu bisa golek sandang pangan. Yo ayo Nuruti mandamu apa bojo kok pakani watu. ngono ya mbok. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Pancen kudu ngono. Golek duit kanggo nikahan. Ya dole tangan nimboke moga-moga bisa kalaksanan. Simbok Kenapa, Dole? weteng kuluwe Kanang luwe. ana ketan aku tukokno. Gampang, kok tak Teng luwe tukokno. mbok. Ya, Simbok aku wis gedhe ana perawan coba takokno. Dole katane abang dicampuri kelapa parutan. Yo dole rabine gampang paling penting golek panggawean. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ra bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Ora gampang wong jodohan. Kudu bisa golek sandang pangan. Yen mung nuruti mandamu apa bojo kau pakani watu. Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Ngene ya mbok tak go sung sangu. Moga-moga bisa kalaksanan.
Nggih, sampun Mas MC. Nggih, matur Kula tak suwun. pamit melih. Nggih, matur suwun wedalipun. Yo aja lucu-lucu lho. Gak aku iki. Tom nyanyi. Gak aku nek lucu kok Kowe ape bayaran. nyanyi aku kowe. Gak ora lucu. Ben aku ora payu ngono. Hah? Heeh. Ben aku ora payu ngono. Ora wis ngene lho ngene. Awakmu iki lucu ra lucu sing jenenge seniman ku piye carane bisa menghibur warga masyarakat. Ha iku mau aku bukan bapak kepiye wong aku sing libur. Nah ngene iki mamane iki tak wari tambah lucune iso. Piye? Bu ana gombal-gombal ning omah ben mbah-mbah kene sisan, Bu. Lucu neh engko. Tak ndane. Piye? Sesuk jam 7 melu aku. Alhamdulillah kok ya pinter aku nek jam itu urung sarapan. Ning gone iku lho Bang Jo cedak sang. Matur suwun lho aku. Sanggar Haryanto ngono. Kok kon lha apa? Ana bis bawuan rek kok nyabrang. Gundulmu. Wabrak kowe iku malah. Gundulmu atos ngono lho tabrak. Seniman lho kon umbah-umbah. Ketoke kok ngerah patiku kepe ngerah jobku apa piye? Iki gareng iki wis kondang kaloko. Era Gus. Jope lancar lho. Wong kaos persen iso dienggo ku ya Allah, ya Allah. Iki- Dite mbok kurang apane, mbok ge apa niku? Makane mau tak cekel ngene iki terus aku ndak isin ah. Patoke lobok. Iki mau dina iki aku is ngurmati sembarang kok. Ngurmati rondo. Ya no ya rondo barang ya son ya sembarang. Ojo lucu lho. Gak aku gak lucu iki dina. Aku seneng alhamdulillah aku rene iki ya pengen ndoakno adikku lanang. Wong rono rene aku ya ketemu iki ae. Iya toh. Aku reti Mary kae. Mau ndongakno untuk sangu ra. Sangu sik angger Mas. Sangu ditunggu. Lho rumah sama aku meh bongko tapi ora sangat bunga. Nek iso sak kembang mlatine korong janjang. Ayo kok. Cak iki mau anake loro karo wis nyangoni kabeh. Ngono. Sing durung Bapak Sutresno kalus ning Kelisa. Niku bapake. Heeh. Lho, Pak kok dene nyangoni pripun jenenge? Ayo. Alah, aja guyang-guyu. Guyune mau. Tambahi son, tambahi saru, Pak, Pak. nek guyu manis la ilaha illallah. Wis seneng. Hah, Pak. Ayo asane, Pak. Parani ya. Parani ta. Moh nek lucu-lucu malah ra payu kowe. Cak Den, nyanyi neh yo. Wis ah. Oh, ngoten. Wis Kak nggo kanca-kanca wae. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami padha sehate sing Wes penting. pokoke TikTok engko bengi live. Oke. Tak kayak gift. Ora tau nge-give gayane ra Andani, luar biasa. Aku nonton. Alah telek aku ngono dhuwur. Telek lah wong telek teles. Lho kok iso? Senajan elek teng Prowantes. Alah lah nek aku. Lah kowe telek garing kok. Apa iku? Welek mualing. Lho gundulmu atas. Lah kowe telek garing. Wes elek kok. Wes elek kok malah iki meneh malah lucu. Nah aku lagi kenal iki kok, Dong. Piye? Jenenge sapa, Dong? Jengene kuntul. Sapa jenengmu kenalan sih kok? Kuncung ngono kok. Cilianku embutku. Sik ta? Kowe ngene iki kan wedaan wapi to, Dong? Apik, Iya to. Ganteng bari to. Wah, ya wedaan to ketara mbari resik to. Resik ganteng. Bareng aku lho rupam kaya ndut iki piye? Wis ireng wedaan malah kaya ndut. Andani, baru tengah pelek-pelek tayangan ndak iku. Kowe kurang ajar iki wedake salah iki. Lah ya ngawur wedake sesuk di iki hari wedake pon. Tak keliru. Wage. Mulane rupam kok gendruwo. Weton wage nggih, matur suwun nggih. Wis tak dongakno Bapak Mas Damar asmane sinten sih? Bapak Sutresno, Bapak Mardi Sutresno kalian Ibu sa bibare nanggap niki napa niki barungan lan kanca-kanca seniman mugi-mugi tansah pinayungan karaharjan rahayu slamet Amin. sehat walafiat Amin. saged momong anak putu wayah canggah untuk mencapai cita-citanya. Amin. Ya robbal alamin. Ugi untuk adike sing disunat Mas Panji mugi-mugi enggal saras Amin. dados putra ingkang soleh saged mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh kekalih. Nggih wis ditukno Nggih, kanca-kanca matur suwun sanget. sukses selalu. Nggih, amin. Kagem panjenengan nggih ngoten niku Cak Den, mugi-mugi sukses semakin meroket untuk gareng Pantura Cak Den matur nuwun. MC iso, gareng iso, ngemis sepintere pol. Alhamdulillah. Makaten piye nek? Piye nek? Dagelan kok ngamukan iki ketoke darahe mundak iki ya. Alhamdulillah makaten wau adicara campur sari. Sakmenika tesih wonten adicara ingkang luwih wigati. Sing luwih penting. Wonten pangruwatan.
sebagai persembahan yang terakhir pamungkas kita kasih ada All artis presiden modern. Semoga jengkara saking palungan all artis wayu macan. Joyo Salaminyo. Aksi Danis nggih matur sembah nuwun. Andi audio benging ya Mas. Aldi ayo. Aldi audio rental matur sembah nuwun. Son mingkem. Cinta tak terpisahkan, Mas. Iya Mas ya, dongak-dongakna ya Mas ya. Muga-muga bariki terang ya Mas. Amin. Wonten Ayu Sapitri anak Galaksi Vina Colo. Iya colok. Oma baru Colo. Lho pindah neh. Lho kena longsor kono. Longsor pindah Oma. Dene gak iso mulai wonge Mas, pindah nggon. Heeh. Lah iya. Semonggo Mas. Oh yeah. Cak Den iki ndaki ya Mas ya. Metune dilutak, metune trit ngono tok. Kandhane anyen ora leh takon lucu. Lah iya. Engko aku kesaing ora payu kok. Lah iya. Kandhane. So aku ngene iki dijak ngono ku Cak Den. Matur sembah nuwun ya Allah Kang Mas Cak Den. Ya Allah. Saestu niki. Allah ya Allah Gusti, matur nuwun. Matur sembah nuwun alah. Sik. Cak Den. Laris. Sik. Den. Temenan iki. Den. Iya kowe. Wong wedok-wedok kan sangoni ya. Den mata ndak picek nang mbok Terima lewati. kasih nggih. Ya mlebu jero susu Mas iki Mas. Mata ndak picek nang mbok lewati. Matur suwun sangat, Saden nggih. Semoga rezekinya lancar. Wes mlebu susu aman. Dudeno kandulaning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati cintamu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dudeno kandulaning ati tresnane gurayani Tresno lilakno aku lunga akhirnya kuat nyandang rasa keronta-ronta cintamu sudah gak beneran aku cuma buat mainan bukan majani aku tresno lilakno aku lunga Tresno iki tutunggo dolanan kabeh mau mergo kahanan sing tak jalo amung kesabaran mugi Allah paring kasembatan matiku ben aku rahayu dan tanggung jawabmu itu palsu Aku cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman Wahyu Mas Hanjoyo WMC Aksi Danis cinta beneran pastikan ku buktikan Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya aku selalu mendoakan
kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Terpisahkan walau di akhir zaman. Luar biasa. Mangkatan wau paripurnanipun Ardisara campur sari Wahyu Macan Jaya. Mbok bilih wonten request, mbok bilih wonten kelepatan, mbok bilih wonten kilaf, kula nyuwun agung samudra. Pangapunten sami. Matur suwun sangat Aksi Danis lan Aldi Audio Rental matur suwun. WMJ Official matur suwun. Karo ngenteni bendarane, Cuk.